Ora sing mbok story mejong ana mbok tuh. Mboke. Kuwi Cina ya kuwi, bang ngekel. Cina Ora ngadi luwe kono lho. ora Mbak Cia nyetori me sopo aku nyetori kambile. Wis ngali kono paling ya. Cek bakal kambil dhisik ya. Melek Kang Jan ya. Gak aku lho bener. Ya aku tahu bakul kambil. Mbok story kuwi mboke apa? Mboke Sing aneh ku mbok. yang wedok lho. Berarti saurunge kangkri kuwi. Bar mboke terus Jongan kuwi paling ngono. Eh? Dhisik Cina. Oh dhisik Jongan. Engkel. Ya sing story wedok lho kangkri. Wis dudu mboke wong liya kuwi ngono lho. Oh, Pembantune paling ya. Cina Pembantune. mbok. Tuh. Ini ngadiloyo. Kangkri ngadiloyo. Duh,